Rong wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh, Bapak. Bapak ya. Apa sih mbok kotangi itu lah? Oke. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Lah mriki nembe pindah niki Oh, ketinggalan. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketinggalan, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Heeh. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalangnya kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus Salib. Mlaku rene aku nyawang kudu ngeblak. Mbake kabutan gelungan. Heeh, jan kaya nyunggi tompo. Heeh. Sing dalu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Cahayu. Dialognya. bahasa Jawa. Bahasa Jawa saged, basa Jawa saged. Oh, nang ngono namine sinten? Selo. Sinten? Sinten? Selo. Selo. Wedok ki Selo asmane. Selo sinten? Kepanjangannya. Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Wow, Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Ferdiansah nggih. Ya, wah luar biasa. Saniki kelas sekolah teng pundi sekolahe? Sekolahe teng pundi? SDN 2 Payaman. SD, masih SD. SD. Kelas pinten? Kelas kali. Oh, kelas kali SD. Biasa anakku lanang sing cilik dhewe nduk sampean. Weh, anakku yo anake Pak Dalang, jek cilik sak padha kowe. Pinter misuwi bapake tadi. Ora. Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Nduk? Penyanyi. Penyanyi? Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe. Penyanyi ki oke lho penyanyi ki. Ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh sinden. Nah. Berarti penyanyi di panggung wayang atau di panggung gamelan ngoten nggih. Oh. Kok sama nyinden sing ngongkon sapa? Papa. Papa? Oh, papa dalang. Bukan. Oh, anu bapake yoga. Pengrawit, bukan? Oh, ibunya sinden. Bukan. Loh, kok Bukan kamu Rias ini? Mandan. Pengrias manten. Oh, dadi sampean sing dandani ibuke sampean dhewe. Ibumu sing endi? Wah, lali nganggo kacamata niku. Wah, ibuke sampean luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mang salam kangge warga masyarakat Nganjuk dan didoakan untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Ayo coba iso bicara dengan lantang atau enggak untuk lantang. Lantang kupinge do bosok iki. Bicara dengan lantang. Oh, tak uyui raimu malah diomongi lantang kok. Ayo untuk masyarakat di Nganjuk dan SMK PGRI 1 Nganjuk. Bisa enggak? Karena hari ini ulang tahun SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, bisa enggak? Tak warai ya. Tak warai sampean madhep rono. Aja nyawang Pak Dalang, kok sampean kedanan karo Pak Dalang. Maksudnya kedanan pengen dadi bapake ngono lho. Ora. Yo, selamat dan sukses. Ayo. Selamat dan sukses Untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Semoga kedepannya Semoga kedepannya semakin jaya selamanya. semoga Semakin semakin jaya selamanya. selamanya. Nah, untuk Bapak Kepala Sekolah. Untuk Bapak Kepala Sekolah. Sama sing ngerti kepala sekolahnya namanya siapa? Pak Lukman.
Pak Lukman. Nah, untuk Pak Lukman, kepala sekolah di SMK PGRI 1 Nganjuk. Untuk Pak Lukman, SMK PGRI 1 Nganjuk. Dan para bapak ibu guru semuanya. Dan para bapak ibu guru semuanya. Dan para bapak ibu guru semuanya. Semoga diberikan kesehatan, panjang umur, yang selalu diberikan kesuksesan lahir dan batin. Aja dawa-dawa. Pokoknya diberikan keselamatan dan kesehatan. Diberikan keselamatan dan kesehatan. Amin, amin. Nah, nggih. Badhe nembang napa Cahayu? Selo. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, pakai gamelan atau pakai musik? Pakai musik sama gamelan ya? Oh, enggak bawa dulu atau gimana? Oh enggak, langsung nyanyi ya? Oh. Pakai mic, enggak denger. Pakai ra, oh pakai ra, ya. Kalau bicara pakai mic karena dalangnya agak budek kupingnya. Kalau sudah dilunasi agak budek, pakai ra mas. Mas Coro. Ya. Ya. Tepuk tangan buat Nduk Selo luar biasa. Weh urung nyanyi weh lagi ngerah weh sampean iso nyidem wong sakmene kae. Kabeh madhep rene nonton sampean. Kenek madhep rono sitok nguyuh bae kae. Iya. Ya. Sampean sing marahi nyanyi sapa? Belajar sendiri. Belajar sendiri. Lewat apa? Lewat apa? YouTube? Oh gitu. Kudu tak golekne gedang, kudu tak untal kowe nduk. Ya, enek Cahayu pinter ngene iki ya. Biyen aku petuk Niken Salindri pertama kali ya sakmene iki. Saiki wis Niken wis gedene ranjama. Ya, nembang ya. Sing tepuk tangan sekali lagi Bandok Selo. Oh alah nduk kok ya sampean kok ya apal luar kepala. Ngene iki nek aku ora nyangoni kok ya dosa hitungane. Ya nduk, nggih sangu sekolah sesuk mriki. Karo Om Kangko mriki, karo Om nggih. Jenengan nyanyine lagu niki setunggal napa kalih? Apal malih mboten enten sing apal malih mboten? Enten satu apa dua lagune? Satu aja. Kalau satu itu 100, dua 200, pilih. Oh satu aja 100 juga enggak apa-apa. Oh ini terima kasih. Ini Cahayu. Terima kasih Salim karo Om. Oh sini. Selo semoga besok menjadi sinden yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk nggih. Nah, sekolah yang sangat luar biasa. Nggih, banter. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, kowe kotangan sing mau kotangi apa to, Nduk? Sukses selalu ya, Nduk Cahayu, Selo. Terima kasih. Oh, alah ngger. Kayak ngono. Aja dikekne bapakmu lho duwite, engko nggih utuk lho engko. Ora. Mbah nuwun. Ya, Jan. Ya. Ya. Iki gilirane sapa? Gilirane Genduk Niken Salindri nok. Ya sing diantu-antu. Lawan para-para utamane Bapak kepala sekolah. Ya. Ya, lan Bapak Ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Iya Nduk, Niken Salindri diaturi jumeneng. Engko ana pasumbang lelagon kok gen diatur karo Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya, disuppoti musik Mas Coro. Nah, untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Hey.
Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku, akeh bayaranmu ngono lho. Beda Pak, bayaran. Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, Heeh. nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Dia ngakoni kula anak to nggih. Yo, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni, sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa rene apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Heeh. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 PGRI Nganjuk. 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Heeh, kowe rene wis pira? Lah mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Heeh. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, nggih, leres loh, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Heeh ya. Nggih, benten kali SMK aku, Pak. SMK. Dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah, Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Ah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. niku. Lah kaya penjenengan Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih, nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman nggih benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, kaya nguntapil. Bisa awan sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih Saya SMA ta, jadi Nduk? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh, Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya.
nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ayo. Apa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagek dibacutke lagu-lagu sing anu ngono. Ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis toke dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya, utamane kanggo menjane Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa, Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwanda. Yap. Oke, lanjut. Penggemar-penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong lola long Ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngah. Iki WA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. semoga cepat sembuh.
sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya. Ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken. Ya, Pak Jiman Kemloko Legi, ya. Juga woro-woro ampun kesupen. Benjang tanggal 29 Agustus 2026. Wayangan dateng ngangkatan bintang tamu Niken Salindri. Ya, ngangkatan Rejoso. Heeh. Ya, Nak, baca, Nak. Nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya iki mau do salaman kelawan aku Mas. Sapa ki mau aku lali? Ya Tole Bimo, terus Akbar, ya Chandra, ya ya dan lain sebagainya. Yuk, terus gambarmu uga ketoprak sik, Mas. Tuh, ya. Ya. sing gedhe pangapuranmu kan mas papocan Arepmu ing terus Paksi garap gamelan Bali para kanca.
Mami. Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjalani Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Siap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lalagon, kepala sekolahe yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresno. Yo, turuk, turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan Genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGRI 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Marem Pak, pun minangke kali Niken Santri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Wis puas kok. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih Pak. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng rawuh, nggih. Napa lagu napa Nduk Niken mumpung Napa, siap. Bu? Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara, nggih. Badhe duet kali Pak kepala Nggih, sekolah Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng apa to Pak? Kesusu mawon Pak ya. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet saka Nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange wau saking Saking mriki, sekolah mriki. Nggih, nggih. Nggih. Ampun. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok.
Nggih. Sampun Pak Ji? Niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswa favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Oke, Pak. Oke. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ha ngoten. Nggih. Nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora? Dalange sore mau munggah rene wani ora? Sapa mau jenenge? Ayo. Dalange wau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Heeh. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyanti bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Ayo, wani ora? Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Enak ora wani ora? Niki Ayo, lho, Pak. ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kula Dirli. Sapa? Girli. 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 Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Oh, anu. nganggo oh. Oh, apa meneh Kangkong. Heeh, Terus Purbo Cahyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Anda sama penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya Yang dalang. sekali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo, suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jenenge MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Kedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang engko. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, kayak itu. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon. Trima lamun kataman sesare.
Ragawa nalongso srahing Bathara. Ya. Iki lho, siswa ana ing SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane niki kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem? Sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten, boten. Ya batin kok siap menyawamu ki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani Ora. apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kathah. Kata. Nggih. Contone siji wae. Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki gigrik atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge Sapa? kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Gus. Mas Mara, Siang pantara kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah. Nah, iki lho. Siang pantara ratri mongap cipta pukulo. Ah. Tak wayang le iki le. Nah, iki nggih kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokangkon. Tapi swantene pun toto nggih, Pak. Nah, Mas. toto. Bagus. Siapa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Pokoknya apa-apanya Dirli. Ya coba. Luar biasa. Cah bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang kuwi nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Heeh, Ya, cah bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondowartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main. Dadi maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Gondomono. Nuwun. Heeh, heeh. Ya. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya cah bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dari dalang kondang aja lali nanggap Niken Salindri. Amin. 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 Nggih, Heeh. matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jeneng? Gondomono. Gondomono. Luar biasa nggih. Ya. Sudah saling karo Heeh. para sinden-sinden. Heeh. Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur, Pak. Belum tidur? Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Heeh. Kasihan, Pak. Ya, nduk selo ya nduk, tampil lagi nduk. Nah, iki. Sampai. Ya. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Nah. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah?
Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal Ah, ah. bagi yang merayakan. Ah, Ya. Umat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Ya. Oh iya deh. Ya. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa ki nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lo kondang rek nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No. Kok nano-nano yang apa tau kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Engko aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah, ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep ini dulu Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni. Sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri, Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibuke bisa nyanyi juga ibuke. Gak bisa, ibuke pria sok ya, Terus lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya Bunda ya. Lah di warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Ah. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Apa? Kusuma Wijaya udah, sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Nggih, Nggih. dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung kalau. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Tahu Mas Agus yang. Iya. Pira? Sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetane piye Ken? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Guru. Gugu. Mas Gugu.
Kendangannya piye ya enake ya? Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya sing iso bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Ya. Mas, Mas Gogo. Halo, halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gogo iki wayahe kerja lho soalé Bu. Masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede dawa. Pak. Tema-tema ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelala tresna tatang gendrat saking cepu ayo tangane mendek pokoke ning mburi ngene pokoke ayo tendang pengen terkenal ora pengen bayarane larang ora ayo kok Hubungane. tangane rada mundur bokonge jentit nah mleding iki rada mendek yo tema ning asmara kuatna ati kelala angkana kelala tresna datang gendrat saking cepu munyer lare wangi apa teni munyer angsuci kasarnya talentaku seleramu nyapo mambu to mambu Lah ya sing prat-pratmu sapa? Karena tibanya masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, ayo, coba. Yo. Makasih Selo. Nah. Semoga sehat selalu panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lengarane Pak, wis nampa Apa? bayaran, Ya. kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya, sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elepmu sing anyar ke lho. Ya aja to Pak, ya Allah. Ayo. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Mikir jadi gawa. Genduk niken istirahat dulu ya, Iya Nduk. Pak. Oh, niken kok nganti goro-goro. Wah, nek melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspita Nala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, tiyar kuwes lagu Puspita Nala Nyidra Asmara. Nggih.